Pakde, pean gelem toh? Gelem apa? Tak celuk buaya darat. Lah nek ngono pean ya kudu gelem dadi lubang buaya. Aku ngipi digodak ula banyu ngono ku artine apa? Berarti ape oleh bojo maneh tapi gak sido. Lah nek ngipi ketemu ula katok. Ora ngurus. Kok seneng dolen nang kene lapo? Ra betah bojoku nang omah cerewet. Lah piye tak rewangi sampai konangan apa sampai pegatan? Sampai duwe anak ya gak popo. Iso pantun. Iso lah, Nyekel ula keliru kadal. kadung dawa kok ditinggal. Iwak pindang, iwak teri. Nek wis mapan nang dia. Tak takoni ya. Siap. Pitik apa sing iso sepedahan? Emangnya apa? Pitik kampus. Lah kucing apa sing iso nyanyi karaoke? Apa? Kucing garong. Munggo saiki pean sing nang dukurku ngono gelem apa ora? Cocok iki wis nang ayo. Iku lho kondoe nang kono demakno anten TV. Waduh, Aku takon yo, takon apa? kalem-kalem jare ra krasa barang digetno kok jerit-jerit iku lho maksudnya apa? Oh, iku maksudnya dibonceng pas sepedaan. Kok? Dungaren nang kene kok jeke mambu gak enak basin koyo telek ngene ya. Aku kuatir, Kuwatir apa? mambu gak enak kok nang ababmu dhewe balik nang irungmu. Lho Pak De apa nandi? Ape delok bal-balan timnas engko dalu main karo Arab. Gawa teropong iku lho delok wong bal-balan apa nginceng wong bal-balan? Basa Cina. Iso, Basa Cina mules, ngentutan, pikun. lalian, Lah nek manuk miber. liceng.